Oh
อ๋อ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 โอ้ยโอ้ยอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ
wis dolego, Mbok. Lah iya senajan kita wis sedelok ditutup. Iya, Mbok. Iki dadi awak dhewe. Boleh tepi kewajiban ora ono sing kurang. Ini ya, Mbok. Piye Marcuet? Apa to sebabe? Marcuet kok bali ora kolagak saben. Lah mulo kuwi sing gawe bingunge Simbok kok Marcuet. Kok pancen aku golek isi, Mbok. Aku golek kowe, Mbok. Lah golek Simbok ana apa Marcuet? Marcuet kuwi bisa dadi wong kondang. Bisa dadi wong jaduk. Bisa wong dadi kamulya uripe. Nanging kudu mawa sarana, Mbok. Kowe iso dadi wong kondang, Iya. dadi wong jaduk. Iya. Ning kabeh iki mau ana sarana. Ana saranane, Mbok. Lah saranane apa? Saranane Marcuet kudu jaduk dadi wis. Jane ana perkara apa kok nganti mbok rondo mlayu. Ngaten Kanjenge jane perkarane niku nggih ora akeh. Kula niki perkarane teng omah Kanjenge. Upamane karo perkara apa bisa dirampung ana teng omah. Kok dadak ke mlayu ora sak kali ngalas. Lah teng omah kula niku mboten iso ngrampungi kok Kanjenge. Jane ning omah itu karo kaya apa sih, Mbok? Ngaten Kanjenge kula niku rak duwe anak lanang siji. Jenenge niku Marcuet. Marcuet. Nggih, tenggak mengisor niku menungso lumrah. Tenggak mendhuwur. Tenggak mendhuwur niku kawujudan kewan kebo. Saiki apa karepe anakmu? Lah niku karepe anak kula niku kepengin dadi wong jaduk, kepengin dadi wong sing diajeni karo tangga keparo. Ning ana saranane jare Kanjeng. Anakmu kepengin dadi wong sepi. Nggih. Ana syarate. Nggih. Saiki apa syarat? Lah syaratnya niku aja mangan kula Kanjenge. Anakmu anakmu kuwi anak kang duraka, kang melak sarap. Lah mulane Ora ngerti bebotene wong tuwa. Apa sing bujung anakmu? lho, lho sampeyan Kanjenge kok Kowe menungso wani mapalange marang Marcuet nggonku. Arep mangsa karo simbok-simbokku dhewe. Apa kowe jelmu Marcuet? Bener, aku kebo Marcuet. Sing kepen mungsuh daginge wong atuwamu. Bener. Mula kowe minggir aja dadi pepalang. Marcuet, Nggih. minangka gantine wong atuwamu sing kok mungsuh. Saiki aku mangsane. Oh, aku. Sopo kowe? Marcuet, kinapa? Sakwise gak pasrahke ragau kelawan ke mundur salangkah. Kowe ngegopian dalam blerenge barang mripat. Ya, Kenane kowe sopo aku? Marcuet, Iya. diwanoake. Aku warangka praja ing kraton Majapahit, Patih Maudha. Gusti Patih Maudha wantu. Gusti Patih pangapunten kula kangge. Menawi kula wantun jejamah dhateng sarwa dalem Gusti Patih. Marcuet, Kula ora dadi gawe pangapa. Mung wae aku mungsa njolo. Saklagi kowe menungso sing dilalake marang wong atuwamu sing arep kok gaglak dhewe. Marcuet, kula timbalan. kowe kepengin dadi wong sepi. Terus Aja mungsa dadi wong atuwamu. Iki ora dalan kanggo kowe, Marcuet. margi kados pundi Gusti Patih? Negara Maja kataman Prastara.
Purjo nganane Giri Sayembara. Marang sapa bae ora mawas kira cilik bae. Saukir bisa cilik kendarat. Gedhe mateni Adipati Bandar Subali bakal nampa gandaran. Wis sagu. Kula sagah Gusti Patih. Yen sagu. Lakon materi Bandar Subali omleng gati ku jumeneng Adipati kang jejuluk Adipati Kebomartewen. Yo ku jabuling kuring Mojopahit. Bandar Subali mau dorong usung nanging Kebomartewen Subali. Sopo sing dadi aran? Seneng Kebomartewen. Bener. Kok nganti kowe temekon ing Tapel Wates Kabupaten Grati opo kan? Aku goleki Bandar Subali. Pengen ngerti? Iya. Bandar Subali ora ana loro ora telu, mung siji. Yo aku dhewe Bandar. Ana suara kene bener. Yen pancen koyo ngono ayo adepane Bandar Subali. Ay,